Kalandun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng asaning para tamu kakung miwah putri, dumateng sesepuh bini sepuh ingkang dahat kinurmatan, langkung-langkung bapak punden pangemban pangembating projo ingkang tansah dalam tersenami. Ugi boten katelupen dumateng para-para santriwan santriwati kang tansah sumandhi kitab suci wahyu ilahi. Satripun semoga kita sarang-sarang katakan puji dalam syukur dumateng asane Gusti kang berbeng dumadi sholat wa salam. Tujuh dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kala teng-teng saopatipun ngantos ing yaumul kiamat samangke. Awit yang dalari punika kawula lan panjenengan sami tansah dipun paringi pinten-pinten kanikmatan, pinten-pinten kanugrahan. Sehingga saged makempal wonten dalemipun Bapa Mariyono Telebu Sunarmi. Dalam besan kinase Bapa Amsori almarhum Telebu Mutmainah. Sapelu paring tuwa pangestu. Awit yang dalari punika panjenengan Bapa Mariyono Telebu Sunarmi sampun netepi dalemaning asepuh. Hamala kramaken putri kinase najeng tekad nur Trihandayani ingkang sampun kalawan dhawuh lan bagus Samsul Bahri putra jalu saking menpun Bapak Amsori almarhum Dalibu Mutmainah Bijil saking Oladan Pemalang. Kalau sakadang saking Nyu Cahyo Mudo Bijil saking Oladan Taman Mini Indonesia Indah Jakarta Timur marak sowan wonten resapan jasami abet nyaman dhawuh saking panjenengan Bapak Marcono Dalibu Sunarni. Sapalu paring donga pangestu kibalan liberator suka bareng suka lumantar gending campur sari ha mugi-mugi masuk keteng kosa kadang ngantos dumugi paripurna negati samangke tetep suka dalah rena ing penggali. Kalau sekadang saking Yutah yang muda kerja bareng SM Prima Audio ingkang dipun sesepi Mbah Lurah Parjo. Oke wonten channel Anugerah Mandiri Jakarta Timur. Mata sebahanun juga buru dulur-dulur sedoyo pecinta live streaming wonten channel Anugerah Mandiri Jakarta Om Trutraharjo mata sebahanun Suprianto Official dan seluruh Kino Lovers Indonesia Bu Sriyati mata sebahanun kelas kadang saking Nyu Cahya Mudung nyewanakan widuati jangkep tiga cacai pun setinggal bokas tunggal dalam jumlahkan kata-kata widuati saking Nyu Cahya Mudung. Ugi sing rawuh keluarga geng saking Boyolali, Mbah Kung Bahuti, Pak Lurah Taplin, sedaya keluarga sehat semuanya. Cukup juragan Anugerah Mandiri, Nyonya Sarmini. Sampun siaga diri hanya karya mijil saking Leladan Tambun, Kota Bekasi. Besanipun Dik Dewi Ayu Nyu Cahyo Mudo. Didik Damar Panji semangat mungkin. Engkang nama kalih mijil saking Leladan Sukoharjo Makmur. Tomblok rada maju. Kok delik. Bisanipun jeneng rum Nyu Cahya Mudo. Kasambung widiwati selajengipun mijil saking Leladan Seragen Asri yang mereka subuh pesanipun jeng Asri Nyu Cahyo Mudo. Halo seurep-urep nih si senjatamu. Halo.
Halo semuanya. Sehat, Sai? Alhamdulillah, Beb. Halo, Sai. Halo, Beb. Saiton. Halo, Ibu. Hei. Masya Allah, cahaya muda ada Saiton Cici. Hei. Jawab iki jenenge. Kowe nek ngono bae. Ya, Kak. Perusuh kowe nek ngene. Dalam piyambak Gina Wibowo mijil saking laladan Taman Mini Indonesia Indah. Katenipun sinambi lelenggahan. Sinambi hang rapi. Gedara sampun tumawis semoga sareng-sareng kita midhangetaken kados pundi. Kiprah saking kadang-kadang Pak Hipan Campurosari. Nyu Cahyo Mudo campur sari nama mdek gawe siang-siang sugeng midang ngetaken nun mater nun kumi ase omas no kumis berkah barokah. Kene sik. Setor. Iki kan ibarat wong dodol. Iya. Piye? Nek wong dodol itu kelaris dipiyok-piyokke dagangane. Oh, ngoten. Tunggal guru aja ganggu, tunggal bapak aja godho. Tukon nombok nek nggih bobok laris, daganganku laris. Weh. Kok mburi lho, laris. Yang ngerti lah, dia yang ngerti. Alhamdulillah, mlebu nang anu alam goib.